Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senen Legi sedasa Maret 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer panggoda. Para adi yuswa ingkang naminipun panggoda kathah sanget menapa malih nalika kita siam padharan ingkang luwih sedhepipun trasi bakar ingkang numusaken ilat kepingin nedha lan mawarining lawuh ingkang jejer ing warung. Mila mboten gampil nalika kita nampik panggoda, kita saged nampik menawi kita nggadahi komitmen kalian menapa ingkang kita prasetyakaken lan tansah budidaya uwal saking panggoda. Gusti Yesus nalika poso sekawan dasa dinten sekawan dasa dalu tamtu ngraosaken kerapan. Milanipun iblis nggodha Gusti Yesus amrih sela dados roti. Nanging Gusti Yesus nampik panggoda punika. Lukas 1 ayat 1 ngendika, paring wangsulani Gusti Yesus ana tulisan mangkene, uripe manungsa iku ora mung saka roti wae. Miturut Gusti Yesus, gesang boten namung betahaken roti kemawon, nanging ugi sedaya pangandikanipun Gusti. Cetha sanget bilih kamanungsan manungsa boten namung bab padharan, weteng utawi jenang, nanging ugi bab sanesipun. Sampun ngantos bab peteng ndadosaken manungsa peteng utawi nindakaken bab ingkang awon. Para adi yuswa, bab peteng kadangkala ndadosaken manungsa nindakaken dosa kadosta colong jupuk, korupsi, ngapusi lan panindes. Mila manungsa mbetahaken tetedan, nanging sampun ngantos bab punika numusaken dosa. Monggo ing tata gesang kita kaemutaken weteng punika aji, nanging kabetaning gesang boten gumantung bab weteng, nanging ugi pangandikanipun Gusti. Imut pangandikanipun Gusti menika tetedan kangge nyawa lan gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula tansah mangertosi kabetaning manungsa boten namung bab weteng, ananging ugi pangandika paduka ingkang ugi dados tetedaning nyawa kawula. Monggo paduka ingkang berek kawula amrih kawula caket raket kalian paduka lan kawula tansah imut kalian paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngendika, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang nganti. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat ingkang ugi nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah kepara wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Sutitah wonten ing Prambanan. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo,
Ibu Rodiah Sumarti, mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing kikaji ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono ringinanom ing kikaji Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing kikaji Salaman. Ing kikaji Prambanan kawula masrahaken Bapak Trianto. Ing kikaji Ungaran kawula masrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing kikaji Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing kikaji Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing kikaji Karangdawa. Kawula pasrahaken Ibu Gianti ing kikaji Gantiwarna. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing kikaji Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing kikaji Mijen Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing kikaji Banyumanik. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Sunarni ing kikaji Purba. Mekaten ugi ing kikaji Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para ati yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.